awakmu iki pengen gampang, nek awakmu iki pengen padan, kunci pertama iku loman. Ya, loman sih. Akto sih. Dadi wong pengen diarani wong liya apik ya. Dadi ana tangga pengen diarani tanggane apik, wis gak usah sobo masjid sih. Ora usah sok-sokan budal Jumatan 6:30. Tapi pertama aktos, loman sih. Kuncinya untuk diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala, urusan dunia, urusan akhirat, pertama loman sih. Sabilud dumu'i sabilun murih tanahada ya sahi kay tastarih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'dah, la hawla wa la quwwata illa billah. Segenap para sesepuh, para bini sepuh, para kiai, wabil khusus saudara kami, teman kami, Ketua BJNU Kabupaten Banyuwangi Al-Mukarram Raden Kiai Haji Ali Maki Zaini, saudara kami Agus Haji Fahim Ruyani, bapak-bapak dari kepolisian, dari semua tataran pemerintahan yang ada, dan semua warga masyarakat di Pak Kedung Gebang, wabil khusus tokoh-tokoh agama yang hadir pada malam hari ini. Kanten kula dipun kabari kalian saudara beliau kalau mriki niki bukan hanya lintas mazhab tapi juga lintas i'tiqad. Alhamdulillah, walaupun dengan sangat mengecewakan, sangat tidak sesuai harapan, kami bisa kawan hadapan panjenengan semua dalam sakit. Jenengan menawi bahasa Jawi sakit nggih? Oke. Lha ngono nggih bahasa Indonesia bareng lho awakmu. Oh. Kula ngapunten ingkang agung dhateng panjenengan sedaya keranten situasi dan kondisi dalam sowan sangat terlambat. Iku Mas Tahir iku. Niki senior kula wonten Ploso. Ini Pak. Niki termasuk bintangnya Al-Falah Ploso saking Banyuwangi. Kula sejatose dipun timbali kalian Mas Priyo wonten mriki niki mboten patek paham nek ternyata acarane sak menten katahe piyantune. Kanten perjanjiane wis to Gus, pokoke ngopi ning tumpah tanah lahirku beres. Wis to teko tok ae. Mboten ngeten niki situasi ini. Kula nembe ngertos nek ternyata didamelaken acara sing luar biasa niku wau sonten. Dan ketika kami tanya, acaranya jam berapa? Setengah kok jam-jam 9, jam 10 aman. Ternyata setelah kula nggih tenang-tenang mawon dipun dawuhi kalian ibu kula kapurih ngeteraken berobat nembe ngupui saudara priyo niku. Bolo-bolo wis do kumpul Gus. Lha iki adoh Pak gak nutut to Pak? Nutut wis to. Ya alhamdulillah ala kulli hal kula saged sowan. Mugi-mugi sowan kula estu-estu dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Dados silaturahim antarane kula lan panjenengan sedaya. Dados tepang antarane kula lan panjenengan sedaya. Menawi acarane napa ngoten hakikatul amr kula mboten paham. Acarane apa sakjane? Awakmu iki kegiatan iki mok kon nyapa? Apa? Bab apa asline? Asline kegiatan ngene iki bendinane kangge apa? Oh no. Lah biasanya kumpul-kumpul ngene iki biasane apa acarane? Oh,
Ternyata jawabannya saudara Priyo acarane pancen biasa kumpul ngaji nek wong kene. Oh, luar biasa. Luar biasa tenan. Nggih. Sing paling prinsip nek kula niku santri nggih. Kula niku santri. Mumpung temriki niki wonten lintas keyakinan bahwa sebetulnya yang paling baku perintah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah bagaimana kita sebagai santri, sebagai orang Islam, wong mukmin niku sing paling penting memastikan bahwa keberadaan kita bukanlah masalah atau penyakit bagi lingkungan kita. Keberadaan kita sebagai seorang santri, keberadaan kita sebagai orang Islam sama sekali bukan muskilat kagem tanggi-tanggi ini, kagem lingkungane. Suatu ketika Rasulullah dipun suni pirsa kalian sahabat, ayul Islam afdal ya Rasulullah. Jawaban beliau, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Islam terbaik itu Islam yang bagaimana? Beliau menjawab, man salimal muslimun min lisanihi wa yadi. Ay khoslatu man salimal muslimun min lisanihi wa yadi. Artinya adalah perilaku orang yang ada di sekitarnya itu benar-benar merasa aman, nyaman, tenang akan keberadaan orang tersebut. Iki wong Islam tenan. Di beberapa hadis yang lain Rasulullah mengatakan al-muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadi. Wong Islam itu, santri itu harus memastikan bahwa tidak ada satupun orang yang berada di lingkungannya, baik itu keluarganya, tetangganya, yang merasa tersakiti akan keberadaan ia. Bahkan nuwun sewu, walaupun mungkin lingkungannya kebetulan mboten Islam, utawa setengah Islam modelnya kayak ngeten-ngeten. Lah saestu, kula malah kemutan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku natos dawuh, man dolama mu'ahaja awin taqasahu au kallafahu fawqa ma la yutik au akhadha minhu syai'a min ghairi tibi nafsi fa ana khasmuhu yaumal qiyamah. Man dolama mu'ahad, kok ono wong Islam zalim, artinya melakukan tindakan-tindakan yang tidak semestinya terhadap non muslim, terhadap orang yang tidak seagama dengannya, terhadap orang yang tidak sekeyakinan dengannya, awin taqasahu, atau ngino, intikos niku kan istihqar wal istihfaf, bully cara sakniki ngoten nggih, bully, ngino, nyepelek, au kallafahu fauqa ma yutik, atau memaksa non muslim tersebut untuk melakukan hal-hal berat yang jelas tidak ia mampu. Au akhadha minhu syai'a min ghairi tibi nafsi, utawa krana ngrasa Islam, dumeh Islam, meyakini ini adalah agama yang paling benar misalnya, kemudian dia semena-mena mengambil sesuatu tanpa semestinya, merampas opo misalnya, jipuk barangi opo misal, fa ana khasmuhu yaumal qiyamah, pasti saya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan menuntutnya besok di hari kiamat. Ono wong Islam kok sakarepe dhewe kambek non muslim, tidak melakukan tindakan-tindakan yang bersifat Islam, pasti akan dituntut oleh Rasulullah di hadapan Allah yaumal qiyamah. Bangane nek dina niki ade saged kumpul-kumpul
bahasane Bang Priyo ngaji bareng, yes katakan ngopi bareng, cuman juga no kopi ini. Enggak, dan saudara Priyo Ijan tidak menghargai 171 kilo yang kami lakukan. Kulo niku saking situ Bondo wau mriki niku teng GPS 171 kilo. Aqua. La ilaha illallah. Ya wis gak apa-apa. Demi persaudaraan. Lah tenan apa lagi saestu. Saestu. Mboten napa-napa. Prinsip apa? Al-Islam menika pancen sebagaimana didhawuhkan oleh para ulama, para masyayikh kita, para guru-guru kita. Al-Muslim kama yu'jaru ala fi'lil faraidi, ala fi'lil wajibati wal faraid, fa innahu yu'jaru ala tarkil adha wad darar anil khalqi. Dadi santri iku, wong Islam iku, sebagaimana dia mendapatkan pahala karena melakukan hal-hal yang memang menjadi kewajiban dan tanggung jawabnya, misalnya koyo salat, poso, zakat, kaji, dan lain sebagainya, apapun itu, orang Islam juga akan mendapatkan pahala yang luar biasa ketika dia mampu memastikan bahwa dia tarkil adza wadh-dharar anil khalqi, memastikan atau paling tidak meminimalisir terjadinya tindakan-tindakan yang tidak diinginkan, tindakan-tindakan kriminal atau apapun itu yang kira-kira bisa mengecewakan orang lain. Makanya kalau teng pundi-pundi matur, kita ini jangan sok-sokan kemudian merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, mampu memiliki hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala, merasa mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kemudian kita tidak mencoba membangun hubungan di antara sesama. Guru besar kita Simbah Kiai Nawawi Al-Bantani, beliau mengatakan inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala tarji'u ila khaslataini. Semua perintah Allah Subhanahu wa ta'ala yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kembali kepada dua hal. Yang pertama adalah at-ta'zim lillah wa syafaqah li khalqi. Hanya dua hal, ta'zim lillah wa syafaqah li khalqi. Yang pertama adalah memastikan keimanan kita aman, bagaimana kita beribadah ubudiyah ke hadapan Allah sebaik-baiknya, semampu-mampunya. Kata Rasulullah, idza amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum, ketika itu merupakan perintah, lakukan semampunya. Wa idza nahaitukum anhu fantahu, ketika itu merupakan larangan, sebisa mungkin harus kita hindari sejauh-jauh. Yang pertama itu. Yang kedua adalah asyafaqah li khalqi, membangun apa nggih? Rasa cinta, kasih sayang di antara sesama. Hanya itu tok. Jadi perintah Allah taala lewat Mbah Kanjeng Nabi niku asline mek loro tok. Siji, pastikan keimanan kita aman, yang kedua pastikan kita ini memiliki rasa sayang, rasa cinta terhadap sesama. Pun makanya di beberapa ayat rata-rata perintah Allah Ta'ala ini pancen paket dan tidak bisa dipisah. Tidak bisa dipisah. Misalnya kados aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimus shalah wa atuz zakah. Salat itu hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek zakat, mengeluarkan sesuatu itu pasti dengan sesama. Saman salat gak gelem zakat, utawa saman zakat tok gak gelem salat, muskilat ya. Masalah. Anishkurli wali walidaik misalnya, dawuh Allah taala. Kowe kudu matur suwun nang aku. Kamu harus punya rasa syukur terhadapku sebagai penciptamu, sebagai Tuhan satu-satunya. Tapi jangan lupa, kamu juga harus berterima kasih kepada kedua orang tuamu. Iki yo paket. Sampeyan gaya-gayanan bendino jamaah, bendino ibadah, bendino wiridan, mbek wong tua gak ngergani, mbek wong tua gak menghargai, gak duwe bir, gak duwe bire beda. Dadi bire cah pondok mbek birmu gak padha paham ra? Nggih, gak duwe apa jenenge?
Apa jenenge? Ya birrul walidain iki lho maksud apa jenenge? Bekti. Saman gak duwe bekti nang wong tua, gagal. Sapiro hebate ibadahmu tapi awakmu ora iso matur suwun nang wong tuamu, gak iso ngladeni lan maremne wong tuamu. Pertanyaan besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nggo saestu niku. Itulah kenapa kemudian Rasulullah mengatakan inna rajul la yamutu walidahu wa huwa akun lahuma. Ada di antara kita ini orang yang belum sempat berbakti kepada kedua orang tuanya, kebetulan durung sempat berbakti wong tuane wis dipundhut mbek Allah Subhanahu wa taala. Kathah mboten? Ana wong, ana bocah nalika wong tuane iku jek sugeng gung sempat ngabekti utawa bahkan bedudak kelakuane, ruwete gak karuan, bendina mek dadi nelongso lan tangisane wong tuwa. Dilalah arep tobat, arep nyoba bekti wong tuane keburu kapundhut utawa sedo. Fa Allah Subhanahu wa taala lahuma min ba'dihima. Kemudian dia berkenan untuk mendoakan kedua orang tuanya setelah kedua orang tuanya meninggal. Ternyata fayaktubuhullahu minal barin. Wong sing gelem ndongakne wong tuwa, badane wong tuwa kuwi wafat, iku tetep ditulis dadi wong-wong sing bir, wong-wong sing bekti, paham ra? Dadi ya, paham ra? Dadi desa Kedung Gebang kambek kitab iku bire gak padha, paham ra? Lah iya, siji akhirat bagian neraka, siji akhirat bagian surga, padha-padha akhirate. Makanya nek semoga hubungan kita ini langgeng sampai akhirat. Ya tergantung akhiratnya bagian ndi. Lah nggih, aniku aku mau nyeritani apa ya? Aku ndelok awakmu gak terinspirasi blas po. Dah. Lah nyeritani apa to wau? Bir, apa wau? Anishkurli wali walidek misalnya. Niku contoh bahwa ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala niku rata-rata sepaket. Bagaimana ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, kemudian hubungan dengan sesama. Apa nih kaya awakmu ngene iki? Iki kan dewan to niki. Dewan sing gak jelas. Lah estu. Dadi dewan ya, kamu kudu iling-iling. Contohnya ya Allah, fa amma man a'ta wattaqa. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Jadi Pak, fa'amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Nek awakmu iki pengen gampang, nek awakmu iki pengen padan, kunci pertama iku loman. Ya, loman sih. Akta sih. Dadi wong pengen diarani wong liya apik ya. Dadi ana tangga pengen diarani tanggane apik, wis gak usah sobo masjid sik. Ora usah sok-sokan budal Jumatan 6:30. Tapi pertama akta sik, loman sik. Kuncinya untuk diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala, urusan dunia, urusan akhirat, pertama loman sik. Nah, komunikasi, teko muni ngasih. Ya, cocok aku. Makanya kula kali ini jan cocok, sak madhab kula. Iki lho, saudara niki jan kula nggih getune sampai saat niki kok ya kenal aku. Tapi mboten napa-napa, mboten napa nggih jenenge wong niku jodoh nggih, jodoh. Jodoh niku angel. Al arwah niku junudun mujannadah. Fama ta'arafa min haq talaf wa ma tanakara min haq talaf. Biyen zaman Allah Subhanahu wa taala dereng nitahne kita sedaya, masih berupa ruh, masih berupa napa nggih. Wis pokoke bakal diciptakno tapi wong dadi ngono tok ae. Jek desain. Nek pancen jodoh nang donya bakal ketemu. Biyen teng mriko niku nggih pun nate ketemu. Artine kula mboten saged nolak kekancan kali saudara priyo. Keranten kira-kira zaman teng ngarsane Allah taala kula pancen pun nate ngopi bareng ambek niki.
Nggih sial nggih. Mungkin nggih. Bejone ternyata barokah tepang saudara Priyo saged panggih panjenengan sedaya. Ha niku sing kula syukuri. Nek selama niki kula belas mboten enten syukuri panggih niku. Liyane gumun, kok iso Allah taala iku ngenalne aku ambek saudara Priyo, dosa apa sing gak lakoni. Ya kan ya? Tapi niki kula mboten. Nek niki mboten kula. Niki mboten kula oh iya. Dan nggih, lha tenan. Kula napa ngomong, barang gampang urusan donya urusan akhirat iku memang hubungane niku. Kalau malaikat muntan wasiatnya malaikat Jibril datang bah kanjeng Nabi. Malaikat Jibril niku nate dawuh datang kanjeng Nabi. Inna hadza dinun irdaitu. Terus ngeten. Malaikat Jibril itu menyampaikan apa yang didhawuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Rasulullah. Jadi ada pesan, katakan ada WA yang disampaikan Allah lewat malaikat Jibril, providernya malaikat Jibril untuk Rasulullah. Dawuh inna hadza dinun irdadaituhu li nafsi. Agama iki agama sing paling tak ridhoni. Wala yuslihahu illa sakha wa husnul khuluq. Tidak ada yang membuat agama ini rupane agama Islam niki ketok apik di mata siapapun kecuali dengan dua hal. Yang pertama as-sakha, ya loman ki malah. Paham ora? Loman. Jadi nek kowe pengen ketok Islam ki apik, awakmu apik, partaimu apik, perjuanganmu apik, kuwi sik. Loman. Yang kedua adalah husnul khuluq. Illa sakha wa husnul khuluq. Yang kedua adalah budi pekerti yang baik. Apapun Mas yo lomano kaya apa, tapi nek kelakuane niku awut-awutan. Iku lomane kudu rodok sering malian. Paham kan? Saestu, kanten siji-sijine barang sing iso nglalekne awut-awutan iku mek loman. Komunikasi. Tenan niku, mboten ngapusi. Makanya Imam Syafi'i, ya atas mireng mboten, minimal mireng lah minimal. Tahu ono wong hebat dadi pimpinane para ulama jenenge Al Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Natos mireng jenengan. Imam Syafi'i niku ndawuhne, "Idza kasurat uyubuka fil bar." Ya, tasattar bisakha. Tasattar bisakha. Kowe nek wong sak desa, wong sak Tegal Delima, bener ya? Wong sak Tegal Delima kok ngerti kabeh kelakuane saudara Priyo. Awut-awutane saudara Priyo, tenang. Ben kabeh ngerti nek awakmu ki wong apik utawa lali ambek awut-awutanmu, tenang. Tasattar bisakha. Iku kabeh kena mok tutupi kambek jenengan ono kiai macung pengen dadi lurah nang apa mau desane? Bang. Gedung Gebang. Kiai khusuk, pol khusuk wiridan subhanallah pol. Tapi bakhile turut sikut. Kambek wong sing jenengan Jumatane belas gak tau roh jenengan. Wangger bengi gak jelas nang di dolane, lungguhe nang di, mulih-mulih wis rada awan, tapi gatine mbek tangga lomane gak karuan. Nalika kiai kambek wong sitok kuwi mau pengen macung lurah, kira-kira semua pilih sing ndi? Sing loman. Lho, paham gawe? Ya paham gawe. Artine awakmu nek pengen apik, yo ikhtiar sak mampumu apik, tapi ikhtiar mentok yo sing pertama lho, paham ra? Kanggo bolo-bolo kabeh iki. Lha tenan kuwi. Lah ngene lho. Kiai-kiai iki lho, aku kan paham kan? Nggih, pancen ngoten niku. Tasattar bisakha. Yang kedua adalah husnul khuluq. Dan lagian dua hal ini harus kita miliki semua. Saestu niki penting nih. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح